Padha kok rasane ya padha. Kangen sekolah meneh po. Ra. Ojo. Kowe ki mbok ngelingi biyen sekolah sok ditilak-tilik iki mbok sok ngelingi. Petro Biyen ketok apa saiki ketok apa? Petro ki nek di sekolah ki sing repot kanca-kancane. Lah apa? Ditel-pantel-pune kok njaluki pulsa. Apa? Kapok heeh. Aku ki kelingan, aku bendina boros liwat rokok duit ayo. Wis wong ki dalane urip dhewe ya. Heeh. Ya jan dalanmu kudu ngono kuwi ya. Ya arep Wonten dawuh menika. Nggih, menapa Mas? nembang Orisa nembang. Nggih. Jan. Nembang napa Mas? Ini nek ora Mbak Riza luse kaya ngono. Aku kira kowe ya halus wis to, kono ora Mas Wisnu kono. Ketutke. Ikhlas. Ora. Ayo ngersake arep upama gelem ora aku sing ora mentolo. Lah piye to Mas? Lah piye cilik anak ngerti soalé kok. Umur 5 tahun wis nang koyan. Dadi iki upama aku gelem ki ora mentolo, gelem kono aku mesti mo. Edan. Trimo tuku aku. Oh. Cetok terus beres ora tanggung jawab ngono lho. Ora ngrepoti, ora mikirke buta wis bayar rampung. Nggih, menika badhe nembang anu. Apa? Tengu. Langgam renang. Oh, langgam renang. Nggih. Bawani ya, Sa. Ayo Mas. Kowe wae to? Ya gentenan. Hah, Ganti rasa jare. ganti rasa. Rasa swara. Ganti sing cilik. Ngrisen. Ya. Ayo Orisa ayo. Sapa sih, Mbak? Orisa. Orisa. Nggih. Diaturke arep para lenggah. Neno nano. Kudu. Aja sok kepo ta kowe. Aku biasanya dolanane kaya ngono, jeneng wong tuwa kok ya. Apa tua? Nggih. Wis sak umuran. Ning Yuk. Ning nung meneh. Memanise Sik to. merak ati. Ora kulino ngejak. Ora kulino. Orisa, sayangku, Nggih, dalan. Di apik-apik Mas ya. Bagong. di apik-apik ben dijak dalan-dalan. Oh, ngaten. Iki sing dawuh kene dalan jos kabeh lho. Jos. Nggih. Jos. Hane aku nang kene iki pawitane apa? Sabet ora. Heeh. Sastra ora. Sanggit ora. Heeh. Gending blas ora. Pawitane saru nang kene. Kowe padha aku, Gong. Paitaku mung jejaluk. Iki mau wis Nah, nek Mas niki Mas Gareng. Non, Paitane apa? oh, nek kula niku jelas. ijazah. Ijazah. Kok ijazah. Wis. Ijazah. Aku spesialis sabet jane. Sabet ya. Ngene iki ora cocok. Iki padha cocoke aku kowe Mas Bayu. Heeh. Kowe dadi tumbal kowe. Ayo Nduk, ayo. Nah, kowe. Lumas toremrek hati. Wah, bengi iki ana 30 dalang. 30 dalang. Saka lelagan Ngayuja kene karo tlatah Surakarta. Ning srekku mau Mas Tengleng ora nyeluk aku. Lah ngopo? Ora ngerti. Ora terkenal kowe. Aku mung semacam dalang kok dadi ya. Nang tlatah Solo Semacam dalang iki dalang apa ya? Nggih, ngoten niku semacam niku menyerupai. Contone? Nggih, contone mawon nggih. Ngeten iki. Lho omah basa karo aku kowe. Eh?
Kok malah basa karo aku kowe.